அன்னாத்தே வாங்கங்களாங் சாக்காத் யங்கேங் போக்கார் கஞ்சாப் நான் Napa Mary kalian Mas Bonari? Yo, ya urung sepranah sepranah ya urung entok tau. Belas. Oh turung. Sandang kelawan pangan. Sek Mas, jenengan kan urung entok tau. Ya. Lah tak pacar kok ra gelem ngopo? Gah. Lah ngopo? Pokau. Ngopo? Pakmu gua lahir apa? Iki mau tak nganti? Oh iya, tahu belum? Sandang kelawan pangan. Kita kok kuwi. Iya iku bagian ipun. Wong melek sabar na rimo Asmoro Ndono sampun katur Mbak Siska muni nyono to ene apa ndae kok ulat murah padang ya pengen karo Bonari ki mau. Pengen nih bayi. Gantiannya aku karo kowe kan dorong duwe tur yo pengen to. Iya. Pun nyile. Awakmu nyile Bonari aku tak nyile sampingnya ini. Mas Bonari, piye-piye perasaanmu kira-kira piye? Dilit lho bro ya. Manut. Ora apa-apa, disile Mas Melki ora apa-apa. Masuk, masuk sih. Tinggalan kene bro. Moga kalah jeng akan langgamipun monggo Mbak Sis kan nyumang gak akan. Senajan to orang misro. Bonari gitu. Iya, caketi Mas. Kene elok tenan iki. Ampun jawel lho nggih. Ora. Mboten parang nakal lho. Kan
Iki kapan genah-genah iki kapan gek iki sapa? Genahno sisan ngono lho ya. Ngono iki gek adike ngono. Eh lek katiem. Kok ya gelem karo iki? Kok lek katiem piye to Mas? Kowe tak ya gelem karo iki. Sing tok pirek apane duwite to? Rajane lak lho. Wis Mas. Pasangan serasi. Iya. Memperbaiki keturunan yo ngene iki kok. Sorry ya, Bro. Dijap nih sisan Mas, dijap nih sisane. Tak simpen ono kamarku. Mambengi lho dadine. Piye piye piye. Nek mule liwat danyangan wis. Mirip kowe kowe. Lah jane kancamu. Nek kanca kan kowe to? Berarti kuwi ne. Ya kowe. Makasih nggih Mas. Padha-padha, Nduk. Tak simpen.